panjenengan lan kula mliginipun ingkang hamengku gati pepundhen kula Bapak Sukimiyanto ugi sedaya kulawarga kadang-kadang ingkang mampang montel tatah lingkungan talun tuwa talun katemangan jerakah Sambit Ponorogo ngaturaken ulujeng inggih dukajian Iya. ulujeng pinanggihan kalir wonten saking Gudongkonco Candra Kirana Campur Sari Tayub Iwaki Asunipun kepatan panjenengan sadaya namung saderengipun pantar kanca-kanca asunipun boten wonten pangandikan ingkang paratitis kejawi namung ngunjukaken syukur kita dumateng nesa dalem Allah Subhanahu wa taala. Iki sampun paring mapinten-pinten rahmat nikmat tunggal ujengan saengga kula darya sami saged kempal manunggal. Kanthi manunggaling karsa manunggal dumateng penyelipun Bapak Tembang Jrekeh Gustiyo perangkatipun Pak RT, Pak RW, tokoh masyarakat, tokoh agama ing papan wonten tatah Katembangan Jerekah Sambit Ponorogo ugi sedaya para kadang-kadang pepundhen ingkang mapan wonten ing tatah lingkungan talun Tugu Talun Jerekah Sambit Ponorogo ingkang tansah kala pundi-pundi ing ari kalenggahan injing tungkap siang punika panjenengan